juragan iki yo kiri. Pakde Sugito mboten ngersakaken. Ya go apa lek kor kowe? Ah jare iki apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat. Datar nembang-nembang kono. Aku mau wis joget. Nun slendrone Mas Dar. Iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. Ono aja sampe aja ngisi-ngisini lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Caket. Sapa ra? Mas Darko Bes. Daryanto. Iya Daryanto. Daryanto. Kleru Dargo Bes. Sugeng dalu Copong mesti. pucung. Ayo Pucung. Aja copong. Iki kok mesti kok mreset cangkemmu iki lha apa sih, he? Isi